ing wanci siang sepi mampring parandene wanci wengi gayeng gunarenggeng para priya ingkang umbar maksiat omben-omben kuluk dalam keprek dadu ambengok saru pisuwe grindil bareng keluwen beleyasu ana wis malih sarwa prasaja murub ubike uripe kawis tinggal sarwa kekirangan nenggih menika warnane Nyai Samirah ingkang nembe nindali ingkang putra nenggih priya ingkang gagah santosa Rawa Sang Janaraga mangkono kawijil pangandikane mecah dumateng sepi ingkang swasana ayo Pak, sepedane Pak. Sepedane. Ya. Ya, Kak sensor nggak man? Bisa. Anakmu ora mbok openi nih, anakmu ora mbok openi. Anakmu ora mbok openi. Lah iya. Jane yo balik. Rutene ngabis langsung ya. Matane nambah pesawat. Syuting pras. Lho, urung aku langsung tanggal 6 balik. Ono ya. Lho, kene ora dalan nih. Kita tak Mas Rizal. Rizal iki lho dalan. Dalan kok. Dalan ini. Ya, itu nanti air lagu tuh. Kang kabulan bukaman Pinggir. Kalau ada 5 pinggir. Diksan yang yok no. Kurang genep 10 menit deh. Rene tak rekam. Hei. Kurang genep 10 menit deh malah kali. Rene tak rekam. Hoi. Halo guys. ingkang nembe rawuh wonten ing manah bilang menika sang jarang Udan balik.